Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel YouTube Keluarga Mas Goplom. Halo pemirsa, ki arep belanja di pasar. Keperluannya akeh sing entek. Mumpung esuk tak ndak budal mumpung terang, soalnya gudak-gudakan dengan waktu engko bakule tutup engko. Bakule katul nek selawan sithik jam 09.00 wis. Tuh kok pemirsa ya tak aku golek bensin pemirsa. Ya Allah, ora kecandak nang pom iki, wis terpaksa ecer. Tak tuku dulu pemirsa. Wis berangkat dulu, tak manasi motor. Aku mbrogrok pemirsa ya. Nanti kita lanjut belanjane yo ngono kuwi. Apa yo sing engko nek anu sing lali. Ana tak berangkat dulu, oke? Amunisi dhisik pemirsa. Muga yo ora entek saldo nih. Entek iki kok mesti golek nang link aku. Mesti golek link nek ora ono iku pemirsa. Untung kayak cedak gini pemirsa. Oh, ono. Nek ono aku yo nyarap pemirsa. Aku pernah ketelan pemirsa aku. Mana aku tak hati-hati. Maaf ya pemirsa ya. Ini ada berangkat. Guys, kita berangkat. Bisa ono sing. Mana pemirsa? Ono sing jupuk duit. Ya, beli dulu, memasak dulu, kita berangkat. Berasnya masih. Kita kula nek boten diparingi katul ini mangane pirinane katul. Kulinane katul. Buat sempapat iki. Golek pemirsa. Golek. Promo iki? Promo ngono? Oh. Hujan lah. Tak apa-apa. Pemirsa. Tak kuwi iki apa nah ya sing lali. Belanjaanku juga ada soalnya perbumbuan masih memang pas gak tak konten tuku sayuran kanggo masakno anak yo masih, jadi memang pas gak tak konten karena gak setiap hari saya belanja tak kontenku. Wedine nek pemirsa bosen penggane ngono kuwi. Oh ya, iki tas dari Mbak Ani. Terima kasih Mbak Ani, fungsi iso tak nggo bonjorono rene pemirsa. Sejine tak nggo ada apa aku nanti. Jadi aku ayang golek sak nggo rosok-rosok ngono pemirsa. Ya tipak botol minum, tipak botol apa ngono kuwi. Tapi urung buka iki toko kidul. Belanjaanku yo gak sepiro akeh yo semono kuwi lah pemirsa ya. Susune bocil mos diombe. Iki nek bae ngitungnya literan pemirsa. Aku dadi ning jamanen Jakarta nang Tangerang memang hitungannya seliter. Liter iki ketake piro yo cara mono kilo yo. 8 ono yo. Pokoke mbo yo pemirsa yo. Tak ndelok nang rumus bae. Pokoke mbiyen iku modele literan. Beras literan, jagung literan. Nek jamane aku urip nang Jakarta karo nang Tangerang. Nang Jakarta pernah terus pindah nang Tangerang. Iki jagunge yo bilang sekilo sih ono. Kan nek mau gane susuk gak duwe kembaliane 500 ki. Bae iki goleki lemar isu ya pemirsa, terus wis tambah kayak sak jumput gak ngutang aku mbah aku ngono. Nggo anu ayam ki yo katule 5.000.
sekalian. Biasanya kan kalau aku masak nasi kan tidak mesti bener-bener apik kabeh, mesti ana intipe, garing-garing, nggak tak klumpukno, tak adahi baskom, kadang tak selene kulkas, nek gak ngono nek tak jemur ki kadang dientekno pitikku dhewe. Ya wis pemirsa. Terus iku campurane kato. Ya sampe tuku iki tok mang. Nek jajane jujur nek sore wis tuku. Aku beli pewangi pemirsa. Jadi misalkan jenenge keudanan tengah wengi ora krasa ape tangi wis kadung ora kecandak mengguri yo. Jadi aku tukuku pewangi ben gak sepira apek. Apek iki perkarane kurang garing, kurang kena sinar matahari, kena bakteri pakaian dadi yo manuk. 0, 4, 6, 7, 8, 9, 10 sak lusin 5.000. Aku tuku rentengan ini. Seperti biasa, apakah Anda sebagai ibu-ibu, misalnya pemirsa sing ibu-ibu, beli ini golek sing promo? Mayoritas relatif kebanyakan aku yakin mesti golek promo-promo. Ben iso dienggo liyane ya pemirsa. Iki aku nganggo sabun muka iki. Mas yo rezekine urung cukup nang perawatan klinik kecantikan ya wis iki sepenting awake tetep kerawat raketang sithik-sithik. Dan masih iki terjangkau tapi tetap aman BPOM. Yes. Ya nek klinik kecantikan tetep terjamin awake kerawat, cuma rezekine urung tekan kono aku. Yo sepenting nempur berase dhisik, blonjone dhisik ya ta. Muga-muga rezeki luweh Allah suatu saat nanti ben aku iso perawatan nang klinik. Ya sapa sih sing ora pengen ya wong wedok ben didelok cantik nang ngarepe suami, cuma rezekine urung tekan kono ya perawatan ya sakonone. Sing penting golek sing aman BPOM, oke? Golek gayane mbek koyo duta skincare. Iki golek iki pemirsa sabun muka iki. Aku cocok iki pemirsa, aku cocok-cocokan rae aku sensitif berminyak. Ya bekas jerawatku iki perkarane bopeng kan biyen jerawat. Lo zaman aku SMP kan skincare urung setenar sekarang. Kini kecantikan di mana-mana. Dadi wajah cah saiki malah do kinclong-kinclong. Lah zamanku SMP tahun piro le pemirsa? 2005 2006 iki ya skincare urung semaju sekarang teknologine. Jerawat tak pecetes jenenge orang Jawa. Orang Jawa iki urung dunung iki efeke apa? Ya dadi bekas jerawat iki sulit dan misal iso sembuh ki gak iso 100% apik mulus gak iso. Aku pernah delok orang delok sih. Ya pernah lah. Takut lah. Siapa sih saya gak pengen pemirsa. Cuma kan setiap orang pun tidak semua ekonominya sama. Orang terus aku ngonten duitku luah-luah ya muga-muga ya luah-luah. Cuma untuk saat ini yo tinggal nempor beras dhisik. Lah untuk aku guyon lho pemirsa, mbok kok ngonten ngene-ngene. Guyon pemirsa. Aku mau kontenku isinya cuma ejek-ejekan emoh. Aku pengen ngajari sing apik. Kadang ngene sik ora bener yo. Iki ya promo. Nah, iki ceritane beli dua gratis satu. Jadi sakmene iki 4.000 aku tuku. Sabun cuci piring. Aku nek gak ngene gak rasanya gak seret pemirsa. Nek gak sabun cuci piring iki ana jeruke, ana kandungan limone apa jeruke. Tak totone dulu pemirsa. Iki yo anuku tak simpen sik ku dingin. Pemirsa. Sing aku cerita mangke guyon lho pemirsa. Aku minta maaf lho nek ana sing tersinggung ya maaf lho ya. Kuwi aku guyon ya. Saya minta maaf. Yo Mas yo YouTube lagi kan rezekine wong kan wis ana sing nakar Gusti Allah. Oh iki sakmene. Nah, aku tak syukuri aku iso mergawe ngopeni omah, ngopeni anak, waktune fleksibel iku aku bersyukur tenan karo Gusti Allah dan
Muga-muga suatu saat nanti aku untuk rezeki luwih iso tanggung mudah dodolan ya pemirsa. Suatu saat nanti saiki urung iso. Nanti santai, pengennya yang buka usaha bojo nang omah ngono, tapi Mas Santo sik golek rezeki sik nang merantau, rezekine terayu nang Surabaya. Iki jagungnya tak taruh sini. Iki winginane tuku nang iki pemirsa. Karena sore kentek bakule kan wis tutup nang pasar. Jadi aku tukuku nang ndi iki melu cobaan burung. Daerah yo sik Kapuas misal. Iki ngono ya iki sik rezekine menungso iki mesti ya padha-padha bakule ku ditaket Gusti Allah. Sing A sing B sing rezekine nomor 9 nomor 3 sepanjang kita bersyukur. Bisa sebelah kene, ini kene kita selek buru pemirsa. Kayak tuku mie instan hadiah iki 2 tahun yang lalu. Tuku nang pasar pemirsa. Tuku mie instan tok hadiahku iki nggo dompet Mbak, apik Mbak. Iki menurutku tak seleh njaba sik pemirsa. Masalah emang knalpote sik panus. Muru tak buka soalnya waduh. Wah, hari ini pemirsa pas aku ngonten yo. Suasana iki koyo nang pegunungan. Ya aku ora ngerti. Kita channel yang ini. Wis mbok-mbok iki golekane apa? Promo. Beli 2 gratis 1. Wis nyala belum? Iki sabunku tak salah kene nggo cuci muka. Winane Mas Santo, nek Mas Santo wingi tak gawe niku. Apa? Nek ngarane. Kok sejenis fresh care niku pemirsa. Oles. Oles nggo masuk angin. Nah, kita salah sini pemirsa. Sampo masih, deterjen itu juga masih. Yes. Yo kadang-kadang nek duwe rezeki luwung yo aku tuku sekilo. Soalnya kan aku tak puter bayar token. Iki handuk tak salah jopo soalnya rada udan di bengi pemirsa. Ya mau 5 menit pure wis. Terus aku melayu tak itu. Wis. Iki tak salah nguri. Ya wis pemirsa ya iki mang belanja sak cukupe apa sing tak blonjo. Ya pernah ana pemirsa sing takok, "Mbak belanja bulanan aku iki gak bulanan, Mbak yo." Wis pokok entek-entek ngono. Soalnya barane bojoku iki gak bulanan, angger nyoba ya bayaran. Tapi apa jenenge pas lagi balik kerja niki kadang rong dina dikirimi blonjo pemirsa. Wis tetap semangat untuk hari ini, Bapak Jolali, komen sampai keluarga Mas Kapun, anak-anak banyak sing akeh. Terus semangat untuk hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.